Ayo nger olahkan luragane sinar budaya. Sing nomor 3. Jaranane sing nomor 4 iki mau sapa nger? Iki sajake kabotan anggone manol. Jajale nger, jajale. Ayo lole dan Wardan. Oi. Wah. Monggo Pak Sinto sak Wadyabala. Mas Irfan kusipun dalu menika ingkang sami rawuh. Nderek-nderek ngregengaken rasana sinar budaya. Halo. Sing hati-hati ya. Ayo. Alam lain. Ayo mundur. Ya. Ayo Bang. Hamid. Jas. Ho. Ayo. Hati-hati loh Ben. Ayo konso sesarengan bareng-bareng olahraga. Olahraga badan lan uga olahraga pikire.
laki raga anggayo kasarasan bre santosane di wolan raga sing kiat semangat kanggo nunjang pembangunan budi luhur tawakal panembahe sesanti rahayu olahraga rahayu rame bebarengan ake olahraga anggayo rasa-rasan bre santosane jiwa lan raga sing giat semangat kanggo nunjang pembangunan budi luhur tawakal menambahi sesanti rahayu olahraga rahayu Sing hati-hati ya. Oh, hey. Yeah. Going. Ayon-ayon kambya gawe gumun tekun sarta luhur akeh kang kayung-yung kanggo srana iku antajemu nyawiji ing panemu condonge kalbu Halo. Alon sing penting kelakon ya nak ya. Jos. Berita kehilangan kopi setengah morong harap ditujukan kepada YouTuber. Berita kehilangan kopi setengah morong harap ditujukan kepada YouTuber. Boing. Ayo. Mas Kopi Pandu. hitam, kopi hitam. Harap ditujukan kepada teman-teman YouTuber. Yeah. Jos. Os. Lo. Yeah. Yeah. Oh.
Satrio Bonoro. Yeah. Oh. Ah. Yeah. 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 Oh. Yeah. Ah. Yeah. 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 Ah. Yeah. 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 Ah. Yeah. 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 Ah. Ah. Yeah. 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 Iki lo cara nanti, iki lo cara nanti, sinar budaya. Masih bersama Cak Dangdut Audio. Asli lah. Ya. Mong sliramu kang dadi mani ing kalbu. Pindha retno kang katon malelot walingmu. Kiyo tansah eling nadyan atur rasaku tansah sumandhe rino wengi aku mung tansah ngenteni kang bebat idam tetesing tresno kang setuhu dadi tataline atiku kang nandang kasmaran. Sliramu tansah gede
Ciro lupat. Yuk, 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 yuk. Oh, jos. Buka titik, goyang titik. Buka titik, goyang titik. Buka titik, goyang titik. Ayo. Ya, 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 up. Yo. Hey. Lo. Hey. Jos. Yo. Nah, lo. Jos. Lo. Jos.
wiwit saka Malangan Blitar lan Kedirian nganti teken gagragan juan pungkasan tulung agungan wis nyata kagungan kita jalanan sinar budaya riasine iki maneka warna o a a e a a o a a e a a o a a e a a o a a e a a o a a e a a o a a e a a o a a e Iki lo jaranane turangga sinar budaya Ayo, ya. Ayo, haha. Iki lo, padha sing ati-ati Satya Banarama. Ayo ger. Sarengan kalian Novan Audio. Bla, bocah yang ayo.
ya ya ya. Poso. Wah. Ayo ger. Kaya ngapa lah kaprigelaning dening para satriya-satriya Balarama. Ai. Ayo yo yo yo. Ayo ayo. Bocah tepar bisa niki yo. Ayo le. Au, wis. Jajal ger. Wah. Ya iki lho dagangane Sinar Budaya. Yang. Wih, lah dalah. Ra ndlomok entoh. Ah, maju sithik. Wah. Pancal ragamu ger. Yo. Heeh. Lah Kang Sinto. Oh, hae. Ya iki lho. Ya. Ayo. Nggih para satriya-satriya Balarama sampun gugur wonten satemaing palagan nggih. Samapta sampun prang tandhing ana sajroning alun-alun Sinar Budaya wonten pahargyan dalu mrika ya man. Pun Bapak Keni lan uga Bapak Agus aku nyuwun tulung man. Jos. Ridu mawur mangawur Tunganing jurit Gong makuru gongso Tetak kadya pundula Para pranjiting turangga westi Rakata ingkang Jojol layu sepi Jojol layu sepit Nenggi para turangga Satya Banarawa ya man. Kang sampun tari jojogetan gladen wonten dalem menika wano. Aku njaluk mangan aku njaluk mangan. Jos. Ridu mawur murahan Tengaraning jurit Gong makuru gongso Tetak kadya putula Perpranjiting turangga esti Rakata ingkang Jojol layu sepi kepenake kaya ngapa gayane ora satya yo ayo lho Pak Mat sing marai
ha ha Jos ha ha oh bapak nih saya suwe ora kaya bebrayane kudune cara piye bisane kaya wong kae embakne aja ngece kabeh wis ana garise sing nyata Gantadara milik wong sing samastine ning pinggire bengawan tansah setya ngenteni sliramu eling-eling jamane semana wis dongkap pitung ketiga neng pinggire bengawan saben-saben wong tansah kelingan awas prasetya ing ati kang suci ing lair terus ing ati senadyan kaya ngapa manungsa mung bisa ngreka lan jangka Gusti kang paring idilan pasti kita sadermi nglampahi ning pinggire bengawan saben-saben mung tansah kelingan awas prasetya ing ati kang suci ing ler terus ing ati oi ayo bocah muri piye kabare mendem cium muka bocah muri mendem cium muka Mas Heru Bimaya iki ayo Pak Kus ora pareng muka ayo jos ayo enggal nyuwun bali ya man aku nyuwun diterke bali man paman ayo wah Jember luset kau ngendi mbor Jember kali turi iki piantune wis rawuh nggih wah piantune iki uga rawuh nggih man ayo kali turi ora banjir man ya
Heeh. Bapak Kenny aku nyuwun diterne Bali bapak aku tak turu ana kasur empuk wae iki atos maneh ya ya lho atos iki maneh aku tak ngalih kamar kulon sing rada empuk iki he jos ayo lo Mas Arif Jombor Mas Arif Jombor hop yo So, hey, ho, ho. Ayo, wah, kok, wah, ya pahit Pak Kenny, kembangnya pahit, kembang pahit Pak Kenny, Pak Kenny, kembangnya pahit, yo, ya, ayo mesti diwan sini enggal-enggal nyuwun diturke bali siji bloko siji ya. Apa iki sapa man? Ayo mani cek loro man ayo mana? Ayo. Oh. Jos, alah ayo apa? Lho sak rosamu. Sak rosamu kaya ngapa? Kadigdayanmu nggih. Ya iki panggunge rasa banget lho. Kok mek ngono to, ndak suka aku, ndak suka. Aku ndak suka lek ngene iki ndak suka. Alah. Aduh kene teriak-teriak kok. Yo. Ayo aku. Ayo. Ya, lihat. Ho. Yuk.